iki rek. Cepet ya wis kok kuburan aku yo. Wis tak tengok-tengok nduk kene aku wabut aku nang omah. Yes, kok kuburan deh akhirnya deh. HP-an si Ai lah. HP kan bang sudah sampai ngene-ngene tok. Oh iya ya, kajarin ustadku ya. Lek wong isi kuburan, iku pasti bakal untuk pahala ya. Si, tapi kuburan iki kancing ya. Dek, atau mau di kancing ndek. Kasih tahu si kuburan awet. Diwasa aku pin balik pahala. Ya wo. Iya. Ini yo. Wis lah, tak mulai aku ngaji Senin itu. Wah, ini sudah ada. Tinggal kuburan lali tak gembok ya. Tak dulu sih. Ini sih kuburan. Alhamdulillah ya Allah rezeki. Tapi kalau mau kok ono uang. Tadi ngersi kuburan. Pakai tak kancing. HP kancing. Ngene wong iku. Lumayan. Didol apa dikene wong ya. Lek didol duwe haram. Alam menela anak ketok wong iki. Tak kekno ae wis. Saya tak nonton ukuran ini aku. Tapi kamu saya pengen sini. Duh, iya kunci ngomong lali aku. Duh iya rek. Apa aku kan kuburan nanti ya. Terus kena kuburan rek. Wih, tak balik nih aku. Kalau kak ya HP ku yo. Si apa nih? HP ku tak ono ya. Terus nani buku iya aku rek. Ya apa ya wong. Salah HP satu-satunya. Terus hilang. Karena tunggalnya meneh. Ya rek. Oh iya. Tak iso tak kok wonge. Tak kok wonge si ayahku. Wonge paling omah paling bisa parani si ayah ya. Miro. Apa ya tulisan ini? Apa? Lapo le? Bro, ben ngerti ya? HP sing nduk kono mang. HP opo le? Oh, HP sing naga iku mau dah. Sik tak jungno. Mas, kayak sing naga iki lho Mas sing nduk kono mang. Iki lho HP-mu. Makanya ya, meneh-meneh ku ojo nganu, ndek HP sembarangan. Kene iki kampung gak aman. Krungu le. Yo wis aku tak nandani iku sik yo.